Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Amin. Lan mugi-mugi anggen kita sami sareng-sareng ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tasih teruse tamsilan
amsilan sing diceritakake wonten ing surat Al-Kahfi mulai ayat 3 kali ngantos sekawan dosa sekawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lahum masalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannatin min jannataini min a'nabin وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي لا ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malau wa walada. Terus ngenane wingi iku enten sing mboten apa pas. Itu baleni globalipun terus enten tiyang kalih Gusti Allah taala sing setunggal niku diparingi kekayaan. Gambaran kekayaane niku duwe kebon loro sing subur karo gang-gangane kebon loro niku terus enten napa sawah amba terus irigasine lancar terus panenane nggih mboten tau telat. Akhire bangga ngoten lho. Banggani ngungguli cara mriki napa ngengkresi apa koncone. Unine ngeten ana aksaru mingka malau wa a'azu nafara. Aku iku bondoku luwih akeh. Bondoku luwih akeh lan aku luwih mulya timbang kowe. A'azu nafara niku termasuk aku iki kelompok elit wonten cara sakniki niku. Mergo produksiku luwih akeh, kebonku luwih amba. Nah, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Niki sing penting. Sing tengene kitab niki dipun dawaken dening Syekh Ibnu Athaillah. Fala tadkhul jannata amalika wa ilmika. Ngelmu ngamal iku diumpamane kaya dene kebonan sing nggawa panenan. Ngelmu ngamal niku diumpamane kaya kebonan loro sing diomongne jannata ini niku wau sing beto napa hasil ngoten niku sing dimaksud
fala tadkhul jannata amalika wa ilmika. Dihubungane kali ayat niki niku nalikane tiyang sing sugih niku wau muni ngeten. Wa dakhala jannatahu wa huwa dzalimun li nafsihi. Ya mbake mlebu teng kebonane ya mbake ngani ngoyo teng awake dhewe. Ngani ngoyo dhewe menempatkan diri tidak pada posisi kehambaan. Ketika diberi dua kebonan oleh Allah, dia tidak merasa bahwa itu tanggung jawab untuk mengelola kebun itu. Tapi merubah diri seakan-akan kebun itu menjadi kekuasaan dia, menjadi milik dia. Terus muni ngeten. Akhirnya piyambake tergantung dengan kebun niku sampai duwe keyakinan qala ma'azunnu antabida hadhihi abada. Tak kira lek menurut hitunganku kebun sing sakmene ambane, sawah sakmene ambane ndelok irigasi lancare kaya ngene gak mungkin lagi sampai tak bida. Bida niku entek. Ora mungkin, iso entek iku ora mungkin. Malah aku iki tak pikir kok gak mungkin to kiamat iki gak mungkin. Cara akal paling kaya-kaya mboten iso kiamat, sirkulasi ini terus berjalan. Ya, uap, air jadi udan mudhun ning bumi jadi tanduran menguap ada terus ngono mboten tau leren. Kaya kok gak pantes lek nek kiamat barang. Lagi jere wong sugih niku ndelok sehat ngene ora iso aku mati. Aku fit terus kok. Benisu aku ya lari pagi olahraga terus. Makanan bergizi tak pangan terus. Mulane aazuna faron niku mergo niku. Lah perlu kowe duwe apa tak tukune. Ya ngoten niku kemelelet banget to nggih wong niku. Wala irrujitu lan yekti lamun dibalekno sapa ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun ya lajidana khairam minha mungqaraba. Lajidana moko yektine nemu temen sapa ingsun khairan ingkang luwih bagus minha tinimbang saking kebonanku kuwi. Nemu mungqalaban ing Bali. Pancen aku ning donya iki cerdas. Pikir aku hebat. Ngamalku akeh. Ya delek pikiran ini ngamal karo ilmu dianggap kaya kebon. Upama aku mati, mesti aku mulya ning ngarepe Gusti Allah. Upama aku kudu dibalekne ning ngene pangeran, mesti mulya. Muga gawanku luwih apik, gawanku luwih akeh. Ngoten. Nyatane ning dunya aku dimulyakno, ning akhirat mesti mulya. Akhirnya kancane muni qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu. Kancane ngelingno akafarta billadzi khalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula. Cak sampean niku piye? Mosok to sampean kuwi kafarta ana to kufur sapa sira billadzi kelawan pangeran khalaqo kang wis dadekno sapa ladika ing sira min turabin saking lemah. Sampeyan iki lemah asale di dadekno lemah kuwi terus disedot karo wit-witan dadi buah-buahe dipangan mbok karo pak sampean. Sari-sari gizi vitamine lemah kuwi mau dadi sarine mbok karo dane bapak sampean wis digathukno karo Gusti Allah fumamin fatin terus dadi mani sumasawa karo jula nuli genepno sapa Gusti Allah ka ing sira genepno rajulan ing dadi wong sak jlengreng kuwi wong asale banyu saiki dadi wong kok kemlarat. Nek aku gak ngono kan, lakin lah.
tetapi utawi ingsun sing iman niku huwallahu rabbi. Nek prinsipku kok ngono. Soal nek kebon, soal nek macem-macem itu urusan peparinge pangeran. Tapi sing penting tetep pangerane. Sing ngatur urip iku pangeran. Wa utawi Allah iku Allah Gusti Allah iku Rabbi pangeran ingsun wala usyriku lan ora nyekutokno sapa ingsun. Rabbi lan pangeran ingsun ahadane wong suci. Saya tidak akan melibatkan sesuatu pun kepada Tuhanku, termasuk pikiranku, angan-anganku, apa meneh kebon, apa meneh bondo ora. Mergo walaula izdakhalta jannataka qulta. Walaula lan mbok ya izdakhalta tetkalane mlebu sapa sira jannataka ing kebonan sira qulta ngucap sapa sira Masya Allah la quwata illa billah. Mbok ngono. Masya Allah utawi perkara sing ana ning kebonan kabeh enak nikmat iku ma termasuk barang saakang wis ngersakaken ing masapa Allah Gusti Allah. La quwata ora ana kekuatan iku maujud illa billah kejaba kelawan Allah. Niku sakjane ngoten iki. Umpamane nyatane ora enek kekuatan kok. Diarani sama nandur wong ora tau nandur. Nggih. Ya mek nyebar ngoten mawon lan niku mungkin sing ngodot wis sampean. Ya paling pas pancen masyaallah la quwata illa billah niku pun paling pas. Nah, terus intaroni ana aqalla minka mala wa walada. Intaro lamuna nganggep sapa sira ni ing ingsun, nganggep ni ing ingsun ana ya ingsun sira anggap aqalla ing kang luweh setitik mingkat nimbang saking sira apane malan bandane wawaladan alanae fa asarabi mongko. Lah iki sing dereng tutuk dik wingi nggih. Jadi in teng riku mboten in senajan tapi in syarat. Nek kowe nganggep aku kang mbok anggap aku ya sak kanca-kancaku sing mukmin kuwi mbok anggap ming krana setitik bandane, setitik anake ora kuat ngragati anake, terus mbok anggap ina. Ya fa'asa menawa-menawa Rabbi sapa pangeran ingsun iku ayyutia. Yen to maringi sapa Rabbini ing ingsun, maringi khairon ing kang luwih bagus. Min jannatika tinimbang saking kebonmu. Ora apa-apa lah aku mbok anggap melarat ning kene, mbok anggap kan duwe apa-apa, duwene mek tasbih, takbir, wiridan. Isone mek kuwi tok, ora iso nyambut gawe. Enggak apa-apa. Cerdase kalah, mikire kalah, nego tak atrek apa-apa kalah, enggak apa-apa. Tapi aku ki ngawula ora ngawula ning utekku, ora ngawula ning pikiranku, gak ngawula ning kepinginan-kepinginanku, aku ngawula ning pangeranku. Aku yakin kok. Timbang aku dikai peparinge barang iki. Duduk Gusti Allah ngono kuwi terus gubel ning pikiranku. Luwih apik aku marek ning pangeran. Dan pangeran kuwi kok lek maringi ora mung sithik. Mesti maringi upama maringi kebon mesti luwih apik timbang kebonmu. Nek kebonmu paling-paling kaya entek. Upama kebonmu ora entek kowe sing entek kang mati. Kebonmu diwaris terus dincel-encel dibagi-bagi
Ana sing didol barang, wis entek. Wa yursilalan menawa-menawa ngirim sapa Gusti Allah alaya ing atase kebonanmu kuwi. Nek kebonanku jelas saiki urung ana. Tapi aku yakin esuk mesti ana. Lah sing nasibe kebonmu piye? Kebonmu kuwi terus dikirimi Gusti Allah husbanan. Ing pira-pira husban. Husbanan niku napa nggih? Nek manasine ya sing tukang ngitung. Iku dimaknani kaya petir. Wa yursilan ngutus sapa Allah ngirim sapa Allah husbanan ing malaikat kang napa nggawa ketentuan niku bedhek ina samai saking langit fatus bika mongko dadi apa kebonan dadi kusaidan tanah padas zalakon kang mleseti. Maksudnya berubah jadi gersang. Kira sakit nggih? Nggih, kebonan niku dicali tegesan ngono ae lek. Reseke niku kobong, kebon ya kobong. Asale subur indah. Kayu-kayu kobong kae. Akhirnya jadi tanah gundul, soidan zalakon itu tanah gundul koyok-koyok mleseti sakit wis entek wit-witane utawa mungkin awis bika ma'uha gauron utawa awis bika utawa isu-isuan dadi apa ma'uha banyune kebonanmu kuwi dadi ku gauron butek mergo kena pencemaran air. Mestine banyu ki nyuburna malah ora sida nyuburna. Ngoten. Falantas tati alahu tolaba. Falantas tati amangka ora bakal kuwasa sapa sira. Ora bakal kuwasa sapa sira lahu maring maring kebonanmu utawa maring kusban mau. Petugas saka langit sing ngerubah kebonmu ora kuwasa tolaban ing goleki maneh. Sampeyan wis gak iso goleki banyune sampeyan. Gauron niku beracun utawa enten sing maknane gauron niku kesesep tanah. Tanahe nelok, banyune kesesep tanah. Napa saged sampean goleki banyune? Banyu kesesep telo ngoten niku sampean nek goleki nunggu. Bareng lek enek wong disuguhi ngombe, sret kok langsung ta, oh lah gorokanmu kaya telo ketiga. Jadi sekali disuguhi langsung tak. Lah monggo ditelaske niku. Terus gak iso goleki sing mbok banggakno. Banyu irigasi ngono tanggule jebol ngono iku wis ora oman banyu kok. Andi ngoten. Kebonane dibanggak-banggakne. Wa ughita bi samarihi. Wa ughita lan temenan. Wa ughita lan wis dibinasakan. Dikepung nganggo kekuasaan. Wa kita lan wis diliputi apa bisamarihi kelawan buah-buahane si rajul. Ngoten. Fa asbaha mongko isu-isuan sapa si rajul sing sugih. Isu-isuan iku yuqallibu ngolak-ngalik
Sapa rajul kafayin epek-epek lorone. Epek-epek lorone ki wonten diolah-alik iki sing malih ra duwe dhuwit, malih ra duwe anu wong piye diarep-arep panenan dadi gak panen. Malah sebagian kebone niku wis kobong. Cara wong Jawane ngedut driji. Ngedut driji. Alama anfaqa fiha. Alama ing atase barang anfaqa kang wis biayai sapa si napa sapa si rajul fiha ing dalam jannah, ing dalam kebonane padahal dibiayai tukono disul tukono emas tu. Nalika enek omo lak ditukono semprot nggih ta. Nalika banyune diseset telok golekno diesel dibur sumur artetis apa macam-macam wah belanjane jutaan pinten-pinten diusahane ternyata panggah kebonane panggah entek ludes rusak ngoten wa ya hale utahe kebonan iku qawiyatun wis kosong ala urusiha ing atase pira-pira tunggak urus niku tunggake kebon kan diceritakne kebonane anggur nggih anggur niku dibentek nyerangas kare anjap-anjape tok kare rambatane tok niku anggure wis ora enek apa-apane wa yaqulu baru wis melarat ngono agek sadar dadi ngene aku gak kemlelet ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Ya laitani malar mandar menawa ingsun iku lam usyrik ora musyrik sapa ingsun bi rabbi kelawan pangeran ingsun ahaden ing wong suci. Ngerti ngene aku gak gantungne urip ning gone kebonku iki. Sehingga nalika kebon iki rusak aku ora getun, aku ora bingung. Mergo isih duwe channel kenalan karo sing maringi kebon. Ngene iki Mas. Aku nyagerno kebon, tibake kebone rusak ngene. Lah aku terus piye iki? Wong niku pancen lek orang kepepet. Ita itu iso iki manusa iki ngoten mawon lek kepepet ngono ya pancen takdire ngono piye nah wis ngono tok. Wong saking ing takdir pedak lek wis kepepet. Ngoten. Walam takun lahu fihi walam takun lahu fi'atu yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Walam takun lan ora ana iku lahu kedue wong mang apa fi'atun golongan yansuruna kang padha nulungi sapa fi'atun hu ing rajul min dunillahi saliyane Gusti Allah. Nek pun ngoten niku sing ajeng nulungi sinten? Kancane sing biyen tukang utang saiki wis megah mara kok. Wis bangkrut. Kebone pun kobong, sawahe ora panen, malah utange teng bank numpuk. Sapa wani nyedhek? Pun mboten wani wa makana muntasira lan wong kuwi wa makana lan ora ana sapa rajul iku muntasiron wong sing ora iso oleh kemenangan ora nampa pitulung. Hunalikal walayatu lillahil haq huwa khairun thawaba wa khairun uqba. Hunalika ya ning kono-kono pitulunge Gusti Allah. Al walayatu utawi ana pitulung lillahi kagungane Gusti Allah al haqqi kang sejati min dunillahi saking sakliyane Gusti lho. Wa utawi Gusti Allah iku khairun luwih bagus apane tawaban ganjarane wa khairun lan luwih bagus apane uqban pitulung akhire. Aja kuwalik. Ngoten. Niku sanepan saking ayat sing diwaos niki wau. Ya terus nek mlebu kebon
rupa akal, rupa ngelmu, rupa ikhtiar. Niku aja pisan-pisan nganggep lek akal, ilmu, ikhtiar sampeyan niku ngasilno apa-apa. Wong niku lek wis ketekan ngantuk ngono kuwi akal, ilmu ilang kabeh. Nggih. Mulane pinter kaya apa wis ngantuk, ilang pintere. Nah, monggo kita wangsuli malih niku ayate surat Al-Kahfi saking ayat pinten niku wau. 21 ngantos 2. Nah, saniki wangsul dateng dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah wonten ing kitab Lataiful Minan. Dados pitulung saking Gusti Allah taala niku saged dipun tarik ditekake niku nalikane wong sing badhe nampi pitulung niku wis kosong. Nggih wis kosong. Bener-bener balik nang Gusti Allah pun bener-bener piyambake ninggalne kepikiran sampai ngerasa fakir pun sudah dihilangkan dari hatinya. Artinya dia tidak menfikirkan diri. Tidak menfikirkan diri itu berarti lah ndek iso nganggep fakir lah ngoten lho. Lho rasa iso nganggep fakir mawon wis ora dienggo. Sampai embuh aku ngene iki mbuh fakir mbuh ora roh sampai ngono sampai. Tarani fakir iku nyatane sembarang kalir cukup. Tarani gak fakir kuwi nyatane ora apa-apa lan ora duwe apa-apa. Wong kabeh ora melu duwe lagi dadi fakir. Tapi tarani aku fakir tenan rekoso kok ya cukup kabeh, mangan ana, nyandang ana, panggonan ana. Sampai akhirnya niku piyambake wis gak mikir. Mergo piyambake pun tenggelam tenggene laut kehinaan dan kemiskinan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngoten. Sampai dipun gambaraken dening Syekh Ibnu Athaillah, hendaknya kamu kalau punya rancangan, punya macam-macam, ya harus kamu lepas sekalian, kamu serahkan kepada yang punya rancangan. Dan fala tadkhul jannata amalika wa ilmika. Kowe aja kesusu, aja seneng manggon lungguh ning kebonan ilmumu lan kebonan akalmu. Mergo kebonan ilmu lan akal kuwi lek wis keterak ama rupa lali, keterak ama rupa loyo utawa ngantuk ngono ae lah ngamalmu bubrah kabeh. Kowe pinter maca Quran fase kaya apa anggere ngantuke wis teka. Fasemu ilang pelo. Nggih. Lha pas ngene iki ngaji iso teteh bener maknane kitab iso lah pas gak ngantuk. Ya jal pas ngantuk lah glayar-glayar. Mubtada khabare ilang kabeh. Ngono fa wa ma utawi barang utita kang diparingi sapa sira min nurin saking padange akalmu wa fathin lan kebuka hatimu sampai iso ngamal iku fatakulu mongko ngucap sapa sira kama kala kaya oleh ngucap sapa man rajul mukmin wong lanang sing iman kudila sing wis dinyek. Ya ngene ayat iki lah wong loro ta nggih sing sitok gak duwe kebon dinyalah kowe iki apa cik sugih aku sik akeh bondoku lah ngoten ta. Lah niruan niku mawon. Pak Akbar mongko nyeritakaken sapa Allah Gusti Allah anhu tentang wong lanang sing dinyek kancane sing sugih wau. Dan nyeritakaken biqaulihi kelawan dawuh Allah wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qala ma azunnu an tabida hadi abada. Kok dinyek man iki man sing sugih dibaeke duduk man sing dinyek man sing
Sing sugih ning akhire diasorne Gusti Allah mergo napa? Kebone entek. Niku wau piyambake ngleboni kebon krana kebone apik-apik sampai ndeke lali, sampai duwe penganggep lek kebon kuwi engko sing nguripi ndeke, sampai lali. Nek kiamat bareng arep teko ora dipikir. Tapi walakin tetapi ne udkhul mlebu sapa sira ing kebonanmu oleh mlebu kama bayana kaya oleh mertelake sapa Allah laka kedue sira wa kulan ngucap sapa sira kama dia kaya oleh seneng oleh marem oleh nrimo sapa si rajul laka maring sira kamarodia kaya oleh ridho sapa Gusti Allah laka maring sira oleh ngucap ngene walaula iltakhul tajannataka kulta masyaallah la quwata illa billah. Mbok ya oleh kowe iki ngleboni pikiranmu nampa rancanganmu nandani program-programmu. Wong nisbate wong tani programe lak diwatun ditandur, gitu, diwatun diileni banyu, dimes, nek ketok gripis-gripis godhonge disemprot obat. Iku ya lakonono lebonono. Nanging aja kuwi sing dadi soal, tapi muni ya masyaallah la quwata illa billah. Lepasen nandani minangka perintah sing kudu ditumandani krana kuwi ana ngelmune Gusti Allah ngoten lho nggih. Tapi soal piye dadine ya empuh wong kowe ra melu duwe. Nah niku kudune ngoten. Wa faham lan pahamo sapa sira hahuna ing dalem kene-kene ayat Kulta masya Allah la quwata illa billah. Paham kaulahu ing dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawu apa? La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil jannah. La haula wala quwata illa billah utawi ucapan la haula wala quwata illa billah iku kanzun gedhong gudang besar min kunuzil jannati saking pira-pira gudange swarga. Lah mila to lho dikandhani kok. La haula wala quwata illa billah iku ngono gudang swarga. Malah wa fi riwayatin ukhra ing dalam riwayat liya enek dawuh kanzun min kunuzi tahtil arsy. Gudang sing sangka pira-pira gudang sing wis disimpen ana ngisor arase Gusti Allah. Perbendaharaan kekuasaane Allah. Fatarjamatu tawi tarjamahe jelase piye? Iku zahirun uspertel, iku zahirul kanzi. Fatarjamatu mongko ta kang didhawuhaken iku zahirul kanzi lahire utawa njabane gedhong. Sing diomongne la haula wala quwata illa billah kuwi sakjane mung samake mung bentuk lahire. Jenenge gedhong gudange sing penting gudange apa isine? Nen duwe gudang lek kosong dienggo apa? Has sing penting isine wal maknuzu fiha la isine napa to? Isine la haula wala quwata illa billah niku napa? Wal maknuzu fiha utawi kang dhisikna teng jero gedhong fiha ing dalem ucapan la haula wala quwata illa billah maknus fiha iku sing disimpen teng riku iku sidqut tabarri temene lepas sungguh-sungguhnya lepas
lepas minal hauli saking daya wal kuwatilan kekuatan dirinya sendiri. Wong kan wis lepas saka dayane dhewe terus langsung dadi sugih. Lha sama nangen-nangen lak nggih. Wong tuwake karo bayi sugih ndi? Sugih bayi. Sugih bayi, bayi niku duwe wedak, duwe sabun, duwe popok, duwe sembarang kalir kok. Duwe bapak, duwe mbok. Kan? Sugih ta mergo duwe bapak, duwe mbok. Akhirnya sembarang kalir malah sing mikirno bapak karo mbok ini. Tapi ya bae ora usah lah haul, ora usah duwe haul, gak usah duwe kuat. Menghindari ompol kan betul saged ta. Berarti sugih napa melarat bayi. Sugih ora usah ngopahi mboke kedandapan dhewe kok. Dan ini upama dirupiahno lagi larang. Jogo sewengi niku pinten ewu lek nglembur. Niku nyatane tanpa kekuatan apa-apa, tanpa daya apa-apa, yang namanya bayi itu bisa menarik semua orang untuk menolong dia. Ya justru kelemahan si bayi itulah bisa melumpuhkan orang tuanya. Mulane jerono aji-aji lampah lumpuh. Kowe lek iso nglampahi kelumpuhane rohanimu, maka kamu akan mendapatkan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala yang dikirim untukmu. Angger kendilmu wis kosong, ya engko mesti ana beras sing arep mbok pususi. Tapi lek kendilmu isih ngintip separo, ora ndang mbok entekno. Lah kuwi sing teko dudu beras pususan, tapi kuwi sing teko jamure intip. Selama otakmu rasamu angen-angenmu iki cek rumangsa iso, rumangsa mampu, pol-polane sing teko jamure akalmu, jamure angen-angenmu, ngambiyake rencanamu, tukule nafsu syahwatmu, sing iku ora ndadekne tentremmu ning malah ndadekne khaufun, ketakutan yang tumbuh dalam hidupmu. Malah wedi, wah, lha rancangane iki pokoke tanggal iki banyu iku dimili. Lha iki ora mili garing tanduran lho, malah jamur ta. Padahal asale wis mening, dirancang mening. Pokoknya terus iki tak rabuk tanggal sakmene iki engko pas minggu kesekian nanti ada air mengalir, nanti pada minggu yang kesekian jebul panenane. Geri-geri tanggule jebol, gilirane banyu mundur kabeh. Padahal berdisebari mas ora ndang oleh banyu, halah jegrek. Lha niku saestu ngoten niku. Selama kula panjenengan tesih dereng kosong otak rancangan, ora ndang digendeli dibalekne Gusti Allah, maka kita justru akan dapatkan jamur-jamur akal dan pikiran, napa? Ketakutan dan kekhawatiran. Tapi lek wis dibalekne Gusti Allah bleng, langsung paham bahwa memang kekuatan itu tidak ada pada saya dan saya pun tidak punya kekuatan apa-apa. Mosok to lek Gusti Allah gawe dunia sak isine ngene iso berimbang kaya ngene. Trima ngiseni cangkemku sitok karo weteng sitok ngene ora iso. Nah nggih kudu dipikire ngoten. Nyatane mbahku Mbah Yut canggahku wis do ning kuburan, aku kok ijik iso mangan. Nggih. Menunggu so anakku, putuku, buyutku, canggahku sing tak tinggal yo iso mangan dhewe-dhewe wong karo Gusti Allah disangoni sikil tangan loro, sikil loro, cangkeme siji kok. Mosok tangan loro ngurusi cangkem siji ora iso. Ibaratnya kan ngoten.
Gusti Allah iku nyangoni wong urip ora mung sekedar cangkem sing tukang ngetekno panganan, tapi ya dicangoni tangan sing tukang ngeteri panganan. Iku lambange lampun jelas. Cangkeme mung siji, tangane loro. Nggih. Tangan tengen niku dienggo nyaruk panganan dilebono cangkem, tangan iki wae dienggo mbuntoni dubur gen panganane gak metu. Nah, kan ngoten lambange niku. Lha kekuatan kang Allah sedaya. Ampun sampean nakoni. Niku jenenge magnus fiha. Lek sampean bener-bener iso tabari, lepas dari kekuatan panjenengan, warujulan banjur bali ila haulillahi maring kekuatane Allah Ta'ala mahalur Allah wa kuwatihi lan tegese kekuatane Allah. Lah disitulah letak kanzun min kunuzil jannah. Itulah kekayaan surga yang sudah terkirim ke sini, yang sekarang sudah bisa kamu rasakan. Alangkah sugiya aku nalika aku gak duwe apa-apa, ning malah aku kenal karo sing gawe apa-apa. Lha apa-apane itu kan berarti kalah karo sing duwe apa-apa to. Lah sing duwe apa-apa niku sinten? Allah. Ya sing gawe. Lah sing gawe sinten? Allah. Lah gawe iso kok lha pemene trimo nyukupi segaweane. Alah kespisonen. Sugih banget, sugih banget. Sepeda motor itu ora usah gawe pabrik bensin, ora usah gawe kilang minyak. Gitu. Tapi nyatane sepeda motor niku tangkine kebek terus. Mergo napa? Mergo sepeda motor gak iso mlaku-mlaku ning ndi lek ora diatur karo sing duwe sepeda motor. Nggih. Nah niku jelas. Apa-apa iku anggere wis rumangsa pepleh ra iso apa-apa, baru engko ketekan peparing apa-apa lah ngoten. Kathah kok contone kathah kok. Anak sampean mawon sampean celuk ora mara kok. Tapi lek sampean lara ngono dumara di video ora usah diceluk. Nggih to, Mbah nggih? Nggih, lek sampean waras seger ngono diceluk. Kenapa to, Pak? Anu le aku kangen lah saka telepon lah wis. Wis bar, nek kabari ora usah ngabari sampean, Pak. Meneng ae, lara nang rumah sakit meneng ae. Moro-moro ya nek ketanggane sing ngabari. Sampeyan ora usah ngongkon tanggane ro dhewe. Anu bapake gerah lho, telepono kono lho ning Palembang anu kandhanono lek. Anu bapake gerah di rumah sakit. Alah, isuk ditelepon langsung gedandapan sore teko numpak pesawat. Tibake lara sing ora kuat apa-apa kuwi malah iso ngeret anak numpak pesawat barang. Lagi ngoten. Mulane nek sing ngatur Gusti Allah niku wah, luar biasa, gelis, canggih. Lek sing maringi kekuatan Gusti Allah niku nyamuk ritek niku ngungkuli pesawat terbang. Ing dalem lincahe lan ing dalem angele dibedhek mendhek ning ndi? Gira pesawat tempur niku lak niru nyamuk ya jane. Aman tinggali pesawat tempur. Pesawat tempur kan sing dibutuhkan kelincahane nalika istilah misalnya bermanuver itu sulit ditebak. Jadi musuh harus nembak kangelan. Situ ngisor mendur. Angel ditebak. Persis angel ditebak nyamuk. Aman saged bedhek nyamuk iku mendheke ning ndi mboten saged. Zaman nututi wonten kangelan kok. Kejaba lek nyamuke wis kuwareken. Nah, nggih nyamuk pun kuwareken lho. Nembe sampean saged nyeblek. Sampai nyeplos kepiye. Jadi senajan bentuke mung nyamuk, sampean kita sret ngene iki sak kulit-kulite ajur. Iku nalika haule karo kuwatane Allah ilang. Tapi nalikane nyamuk itu masih ada saluran haulun wa kuwatun minallah,
masih ada daya sumingkir saka ceblekan sampean, wa kuwatun lan daya nyedot getih sampean, iku ternyata sampean tidak berkutik, moro-moro bintul. Gitu. Terus saya nyolong ya apa lho kok moro-moro bintul. Jadi kan katanya gewetun Masya Allah, anakku masa tunggoni nyengklung ben ora dicolong nyamuk lah kok moro-moro lengene wis bintul Masya Allah sak gunung-gunung gedene lah. Bintul sak mono sak gunung mamak ya. Ya bintul ngono ae ora usah sak gunung-gunung sakit gedine jere. Dadi panus delok masalah abang kabeh. Berarti sampean lak kalahnya karo nyamuk. Mergo sampean gunakne akal, pikiran sampean, rancangan sampean untuk njaga nyamuk, sementara si nyamuk itu sendiri disaluri kekuatan dan haul daya sumingkir kecerdasan saking Allah. Lho kok yo ngerti, nyamuk niku kok ngerti. Kan tenggire tubuhe manungsa niku lek enten pipa-pipa alit-alit sing jenenge pembuluh darah. Nggih ta? Niku lho, telalene nyamuk niku lho, ming samono kok ya iso nyuntik pembuluh darah kok ya iso nyedot. Kok ya pas. Niku cara lek nganu pasang kompase sisih ndi gek sak pira lho telalene nyamuk. Niku radare sak pira terus nganu sak pira. Kok ya gelem jajal wong bareng kok ya ngerti lek iku nggon kuping nek niteni piye. Dek nek nyokot mesti jajal teng sisih kuping sampean wing lek kira-kira sampean ora obah dek agek gelem nyokot. Lho, saestu niku lho. Padahal uteke nyamuk iku sak pira sih kok duwe akal ngono bareng niku. Lho saestu. Lho niku ping perkara nyamuk mawon. Sampeyan mikir nek kadung disaluri kekuatane Allah, disaluri haule Allah, niku menungso sak donya mikir nyamuk niku mumet kok. Nggih lha sampe do gawe pabrik sing model semprot, model bakar, kita model diusap, macem-macem. Enek sing nganggo selambu, enek sing nganggo apa neh? Napa niku sing jenenge raket elektronik niku sing kena nyamuk cetek ngoten niku. Halah niku lak perkara dibedo nyamuk ngono kok iso gawe pabrik barang. Mulane Gusti Allah ndawaken teng surat Al-Baqarah niku innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fa ma fawqaha. Gusti Allah iki ora isin gawe contoh nyamuk ngono gak isin. Soalnya nyamuk ku ya canggih. Mergo niku wau disaluri haulun wa quwatun minhu. Saking Gusti Allah piyambak. Nek fa amal ladzina amanu ya fa ya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Nek wong sing percaya iman, nyamuk canggih ngono ku ya kok pangeran. Itu fakta. Itu hak, itu nyata dari kekuasaan ketuhanan. Tapi lek fa amal ladzina kafaru, wong sing padha kafir-kafir ya malah bertanya-tanya. Mangga aradallahu bi hadza masalah. Enggak Gusti Allah karepe piye? Gek contoh kok nyamuk. Nyamuk mbok sepelekno. Nyamuk dilawan. Begitu nggih. Aja disepelekno nyamuk kuwi. Nyatane kecanggihane luar biasa. Banyak nggih wonten suatu fakta itu, walaupun itu fakta kekuasaan Allah. Niku pancen nek wong iki dasare pancen kesasar ya bangga kesasar gak truk. Nek dasar lagi tutu ya lagi tutu. Dan yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Sing kecelek ya pirang-pirang, sing tipis iso ngoleh-ngoleh ya pirang-pirang. Tapi biasanya wong sing kecelek iku wong sing fasik-fasik wa mayudillu bihi ilal fasiqin. Sing kesasar ngadepi contoh-contoh saka Gusti Allah kuwi wong sing fasik-fasik. Padahal jelas nyata. Nyata ta?
kecanggihane nyamuk, kecanggihane merutu, kecanggihane semut, kecanggihane tawon. Wih, semut niku lho guli semut ning kono nek gula ngono kuwi. Lek ngandani kancane ya apa lah nelpon piye. Kok iso grudu-grudu ngono semono akeh sampai sing duwe panganan bingung lah nyebuli. Isone paling-paling ku panganane dibuak pisan iki ta. Nggih. Iwake sampe dibido nyamuk ya kalah. Sampe dibido nyamuk kalah. Ndek iso delesep ing jero panganan gek sampean drijine sampean gak iso delesep jero. Nggih. Ya lek semut, nggih semut. Ya lek semut niku nyokot kulit sampean gites kena. Lek semut niku terus mlebu ning jero roti sampean lho apa sampean arep delesep roti pisan ngoten. Kalah kalinya semut. Nggih. Gula ning plastik. Plastike diureki semut pojokan wonten tok mawon. Lah niku gula sak plastik iso kelebon semut kabeh. Niku misalkan gawe wedang ngono mesti semute katut kesendok. Lah semoga sampean gak iso mlebu plastik ngriku. Dulu sampean enggak piye ngakali semut niku. Nek sing nganggo gombal di napa talekno gombal disuwir dicelupno lenga gas ditalekno sikil meja. Lah niku lenga gase garing semute merambat ngriku kok. Ketara menlek medhit. Nggih. Duwe gula dijaluk semut tek kalong pirang on lho. Ngono kok ya ora oleh. Lho, mulane sampeyan nek tahu terus putih to iki lho. Sing sae niku, sampeyan nek duwe meja makan akeh semute. Ben semute niku ora munggah ning meja makan, ngisore sikile sampean wuri-wuri gula. Lho, saestu niku. Semut niku qanaah, semut niku zuhud, semut niku neriman. Kalau di bawah sudah ada, dia tidak akan naik ke atas. Lembut ngantuk sama jajal. Loh, saestu niki ngelmu, wong loman niku selamat. Gelas sampean kopi nggih, bisane kopi dene dhuwur lepek. Niku nek sampean tinggal sosok semute mlebu teng gelas ta napa teng cingkir. Lha niku kersane mboten mlebu teng cingkir, lepeke sampean kei wuri-wuri gula ta ya bapak wedang sing legi sama deleh lepek citik ngoten mawon. Lha niku semut mungkin cukup teng lepek, gak mungkin munggah teng gelas. Mbon sampean praktekno gak ngandel. Malah lek sampean kei banyu, rambangan, dikai gombal, dikawet malah niku lek garing semute ngriku. Malah semut niku susu ndelmu nyabrang barang. Karena sampean dikai bathok teng sikilan meja barang. Apa mboten usah medhit-medhit. Kelangan apa gula sak sendok wur-wur teng isor lemari ngoten mawon, tapi gula sampean sing sak plastik selamat. Tapi karena sampan medhit cetil gak gelem berkorban gula sak sendok, akhirnya malah gula sak plastik dadi semut kabeh. Niku lho nasib wong medhit niku tibake ngoten niku. Lho saestu lek mboten ngandel sama jajal mengke ibu-ibu sing tukang bingung lek enek semut merambat ning dhuwur meja niku. Ora usah medhit-medhit to. Kalong sak sendok mohon diwur-wurne. Insyaallah lek jenengan mikire jembar ngoten ya malah ora diakali semut. Nah niki lah contoh-contoh saking Gusti Allah, walaupun kecil semut itu, tapi ternyata karena diberi kekuatan oleh Allah toh punya cara bertahan hidup. Lah apa meneh sing duduk semut menungso sakmene, mripate loro, tangane loro, sikile loro, pikiran uteke main, iku lek enek kekuatan ka Allah, ora mungkin menungso niku ina niku mboten. Nah, keyakinan ngeten niki klebune tengene dawuh Kanjeng Nabi, la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil jannah. Wong lek gelem pepleh rumangsa ora iso apa-apa kejaba diparingi Allah, lek gelem ngono tenan sadar tenan, nggih niku lah jenenge kekayaan sejati saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kadintung sesarengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi